apa kun? Kun laki ne mama. Dingdang nongklok. Laki ne. Laki ne. Laki ne mama. Laki ne bocah kun. Laki ne nok ina mama. Astagfirullahaladzim. Coba bayangkan priwe namun punya posisi neneng kana. Lara mak. Kuh. Mulane mama sedurunge wis curiga karo sira. Aduh asale kula beli nuruti wong tua mengkenen. Bakin ki coba. Priwin coba dari sira. Kula ngerasa salah, Mak. Ah. Kinki salah-salah besar, Mak. Bakal wong ngrebut wong duwe laki ku salah. Bener siraku. Ya kan mau nang aku nerang ndak. Dadi kan lakine karo anake. Lakine karo anak wis gak mau kula momong apa momong. Beli sisa lakine. Kenapa, Mak? Ah. Kenapa? Iku suki kinali ngendi sira kok. Lah ya lo bocah ya atak kok iku mau nek kapan sira. Takonan lah. Sapak ini sapak ini. Iya lah ya lo kayak kiyong bocah. Kiyong gondrang. Dudu sapa sapiane? Kula. Aduh. Bocah ya lah ya lo sing jebak anake sira kok. Nah, sira madha main iki karo anake gitu. Bocah iku. Ampun orang capek ini ya. Orang Saudi dia mantu bocah kuwen. Mini. Sampian siapa? Kula. Heeh. Kula. Aduh, bocah ini orang sabar temen sih. Ader ngelek bodrek bae lah kudu. Piwen barang marpan pindah wis kebengen dari beli sidang amuk bae. Piwen. Kulane. Iya. Kulaki ya kul kurabine kula kul Pak Haji. Bener rabine sampian. Sampian kikini lakinya kono nasi. Lamona dipercaya maku anak kewani brogol. Oh. Ah, oliye bokong. Madep rene. Ya kedoyanane sampean ora bokong. Mau madoya aduh bokong-bokong main bocah iki. Rongokaken. Mau beluk riang enok ngira. Ki masira baik. Ina aja dadi wadon pembohong siraki. Jare ngomong randak ngomong karo anak riang. Tiwas retak pasrah akan los ternyata. Sira gawe dosa karo anak riang, gawe dosa karo laki nira. Iki kin bener laki nira, eh? Jawa. Ya. Jawa. Ala biyah. Iya mbu wong kaget mbu priwin aja mrene. Sampai kari. Crongo siraki. Biadab siraki. Dosa siraki no. Bagian blesak, bagian melarat. Laki ini ya kayak konon. Aduh. Pantesan durung-durung kawin karo anak riang. Pantesan tak penggah. Beli bisa. Bokat riang mas saking mentere ini siraki. Beli buruah siraki. Aduh bror-broran karo anak riang ya. Riang sekian pokoknya wis beli. Perlu beli weru apa-apa riang mah. Wis anak riang beloli karo sirah. Nih urusan laki ini ya. Jaluk pangapura karo laki ini ya. Ini siapa? Ampura anak riang ya. Ngampura? Ya maksudnya kan demen anak riang. Kini kita ombok baik karo anak riang ya. Oh berarti kiyil sing dalangnya anaknya ki. Panginan dawu ke getukang. Dalang apa sih? Bisa nih rabi riang demen anaknya kikiin sing orang bisa ngwarai kini. Orai nano tak warai. Genang apa ku wong dua laki bisa demen? Ayam butemen kematian jaluk petot bukan. Bocah. Iya mulane rang jaluk pangapura soten. Yakin ki bukan anak riang kesalahan keluputan atau keilafan. Kin demeni rabine sampean jaluk pangapura. Konon. Ya wakili gini. Anak riangnya wis melayu. Riangnya diri roni beli dunia. Entah pira sisirah ini. Terung gepok setengah. Oh berarti rumusan sore habis entok bocah ini. Telung gepok. Aja maning telung gepok, telung juta sih aku. Entok-entok kan sih aku. Entok. Wis pokoknya aja watir.
tak lironi masa burunga. Ya, sing penting keluarga yang jangan lupa ngaburu harus ya. Oh non. Ya. Jadi sampai ada bloli. Ya. Alhamdulillah. Sekian urusannya sih ya. Karo rabi ini ya. Reang wis beli melu-melu atas kinki. Tak. Reang emene. Sirane mono, reang emene. Pokoknya urusannya sirah dewek ya. Rabi ini arep digawa balik ke los. Arepan didul merana-merana ya los. Reang mau beli sudi. Ayo, tak. Aduh. Bapak Ajay. Wah. Ditinggal kabeh. Ina. Dari siraku makan yang ketujuan mah beli bener siraku. Muni mah arepan kerja. Muni mah arep menggawe. Ternyata mah perselingkuhan. Perselingkuhan iku indah, Kang Dolok. Memang ini orang tepung kiri. Bisanya kayak kenen buka karena cinta. Pula hilang dari segi makang pulang jalur pengapuran nih sampai ampuran segala kedosaan Ina. Kesalahan Ina ampuran nih sampai. Dari sini agak lemanin karo kita. Demi anak demi nanti kan, pulang terima kan. Kami berpisah dari